Bang. Delan kalau sing gunang udut. Rawangun. Lah ngapa kok ora ngomong? Kok didrojan ora patut. Udut kok banciwe nek udut mangun lho. Walah, Jok, Pak Ijo. Lah iki diteruske ning sing muni anune gendere tok. Liyane ora usah, gendere tok. Karo bonang. Ha. Gendere tok. Disusul siter. Disusul bapak. Abangnya Pak. Gampangane Pak Galang kon ndok buwono iki kan. Sip tenan. Ki dalang ruwat kae spesialis ruwat. Heeh, ning kudu ki ruwat hati samono kudu lho. Sik. Heeh. Ya, Mbak, terus ke. Komplit.